Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, rupane seger mboten? Konsumsinya enak mboten? Roti ini gede apa cilik? Ibu-ibu seneng sing gede apa sing cilik? Bapak-bapak seneng sing gede apa sing cilik? Bu, roti ini dawa apa cendek? Ibu-ibu seneng sing dawa apa sing cendek? Wah, ibu-ibu seneng sing dawa. Dawa keras mboten? Ahlan wa sahlan bi hudurikum. Selamat datang pada Romo Kiai Haji Subhan Mahmud. Matta'anallahu bi tuli hayati. Kita tamu dengan salawat badar. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah salamullah. Matur nuwun Kiai karena sugeng rawuh keranten wekdalipun sampun mendekati duhur, langsung mawon Kiai monggo. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ahlan wa sahlan. Romo Kiai acara sampun pamungkas niki. Monggo dumateng Romo Kiai langsung mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa nas min turab wa fawata bainahum fil uquli wal ulumi wal ma'arif wal akhlaq wal adab. Qasama khalqahu ila taqin awwab alladhi himmatuhu talabul khairati wal iktisab wa matlabuhu ma bi zulfa ilallah wal iqtirab ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab wa ila fajirin kadzab alladhi himmatuhu masrufatun ila jamil khutami wa ta'am wa syarab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi khail ali wal ashab. Amma ba'du, waqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Al ayat sadaqal azim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayusata fi rizqi wa yunsalu fil asari falyasil rahimah au kama qala. Para hadir, para kiai, pengurus MWC Kecamatan Bulakamba, pengurus NU Al-Mukarram Al-Ustadz Khudori, beserta Ketua Muslimat Fatayat lan andil juga semangatnya Bapak Kiai Zainal yang senantiasa memacu, mendorong ibunya untuk bersama-sama muslimat dan fatayat, utami masyarakat Pakijangan Dukuh Bandar. Para kiai ini pun nggih maklum Pak, barang tambah tua tambah kelalenan. Iya, sebenarnya aja kelalen karo bojo. Nggih. Kelalenan, kenalan tambah kata, tambah kelalen akeh sing nyebut tunggal-tunggal mboten saged ora berarti mengurangi penghormatan datang masyarakat para tokoh. Ibu-ibu taksi betah ah teori. Wong wau Pak Kiai Zainal ngomong kak wis duhur wis kudu pragat. Nggih. Kula tak nyampaikan sekedik. Nahdlatul Ulama menika adalah alat untuk berkhidmah kepada umat. Dengan melalui Nahdlatul Ulama, jaringan-jaringannya ada muslimat, fatayat, IPNU, IPPNU. Ini semuanya adalah ingin bersama-sama mempertahankan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insya Allah para hadir. Sebab Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada yang min ahlil hadis, di mana dalil sam'iyah, dalil yang didengar dari Al-Quran hadis, itu termasuk min ahlil ahadis. Wonten ingkang saking pemahaman fikih, yaitu mengomentari ayat-ayat yang mutasyabihat, ayat yang mubayyanat, disesuaikan dengan pemikiran para ulama termasuk fuqaha. Kalau yang bersifat aqaid disebut Ahlus Sunnah Jamaah yang diprakarsai oleh Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Pada saat Rasulullah hidup tidak ada ikhtilaf, karena satu pandangan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai sahabat Abu Bakar masih tenang, sahabat Umar masih tenang, mulai Sayyidina Utsman mulai agak ruwet, pada Sayyidina Ali mulai firqah-firqah. Maka untuk menyelamatkan bangsa, ulama dengan kearifannya boten namung Mbah Hasyim tok. Ulama Indonesia dari Syekh Nawawi, Syekh Mahfud, termasuk Syekh Mahfud Gurne Imam Kiai Hasyim, cuman yang menjadi pelopor disetujui oleh para ulama. Memang Mbah Hasyim adalah orang cerdik. Wonten adzan sementara. Nah, cerita NU dawa banget Pak. Diprakarsai dijaga oleh Nahdlatul Ulama adalah aqaid Ahlus Sunnah Jamaah yang dibawa kalian Abi Hasan al-Asy'ari, kalian Abu Mansur al-Maturidi. Ini dua ulamanya, perbedaannya yang satu masalah takwin, masalah kata-kata kun fayakun, kun fayakun. Apakah kun kemudian Allah mewujudkan langsung blek? Itu ada masanya, karena sudah berbentuk alam, Allah bukan alam. Seperti ya Musa, idrib bika bi asokal hajar fang fajarot. Niki nisbat nangaten Pak. Wis paham kena ora paham ya insyaallah li ganjaran. Idrib bi asokal hajar. Idrib mukula sira Musa ngoten bi asoka kelawan tekene sira al hajar ing watu. Terus fang fajarat lah kan langsung mancur ya beliau fadoroba mangka mukul sapa Musa baru fang fajarat ning Qur'ane lah fadoroba. Niki monggo Bu endah sampean ya tau krungu lah. Ning Qur'ane fadrib bi asokal hajar, pukul pentunga watu kue kelayan tekenmu ujuk-ujuk fang fajarot maka mancur. Lo kan ujuk-ujuk mancur, ana pekerjaan mukul loh. Karena ada perintah maka fadoroba maka mukul sopo Musa, saya mukul pok baru biur. Tapi Qurannya buat ana fadoroba maka takrak kun fayakun idza aradallahu syan ayyakula lahu kun fayakun. Tangger Habib macane kun fayakun, angger Habib sing maca. Orang ngerti kok bacaan ikhwa. Maaf orang moyok ora. Wong sering kun fayakun, masa kun fayakun, kun fayakun. Ngaten sibdasana kam jadasah sun qad sama dum thayyiban fi ziti fi tuqa dolima. Kung fa idza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah mengendaki segala sesuatu maka Allah berkata kun, langsung fayakunnya boten no. Fa fa'alallah, Gusti Allah melakukannya dengan perintah malaikat maka terwujud seperti kun fayakun. Bocah janin ya ana masane, ana waktune. Walamma taghassa hamlan khafifan famarrat bi falamma athqalat da'wallaha rabbahuma la in ataitana lanakunanna minasyakirin. Walamma taghassa mangkes mangsane nungkebi sapa Adam ha ing Hawa. Niki surat anu kowe Al-A'raf. Walamma taghassa mangkan sumangsane nungkebi, bahasa Al-Qur'an indah Pak, nungkebi Pak. Orangnya falamma jama'aha di saat jima ora bahasane orang jima-jimanan, ora usah kandha gede cilik. Ora usah, dawa pendek ora usah. Niki maaf. Lha niki nuwun sewu. Walamma taghassaha semangsane nungkebi sapa Adam ha ing Hawa, hamalat mangkan ngandut hamalan khafifan kelawan andutan enteng durung nafiro. Oh famarrat bihi mangka mlaku-mlaku sapa Siti Hawa bikan gawa wetengan. Begitu falamma athqalat mulai tambah bobot tambah abot yaiku usia 4 bulan, da'awallaha rabbahuma, Nabi Adam kali Siti Hawa berdoa datang Allah sebagai Tuhannya. Dijelasna Allah riyin baru betul-betul Allah itu Tuhan pangerane Adam dan Hawa. Pada waktu usia 4 bulan, bulan Islam mapat, mulai berdoa, baca surat Maryam, surat Yusuf, surat Yasin, Waqiah dan seterusnya. Ini dalam rangka pendekatan dumateng Allah. Maka Nabi Adam dan Siti Hawa da'awallaha rabbahuma. Terusane lain ataitana solihan, ya Allah, nek panjenengan maringi dateng kula anak kula solihan, dudu mana soleh, soleh sifat. Sanes teng tafsir Munir ai sawiyal khilqah. Gusti nek panjenengan maring anakku sempurna kedadiane lanakunanna minasyakirin, kula badhe syukuran. Ternyata Imam Syafi'i menyatakan sawiyal khilqah di mana anak bayi usia 7 wulan sempurna namine solihan. Lanakunanna minasyakirin, maka kula berhak untuk bersyukur memitu. Dalil memitu ana dalil Qur'ane, Pak, dudu karangane Kiai Jawa sanes. Sebab apabila bayi gulung pitu lahir prematur, begitu lahir orang bisa sempurna, kudu tanjingna open. Maka di situ Al-Qur'an lain ataitana solihan ay sawiyal khilqah. Apabila engkau ya Allah jadikan anakku dalam perutnya istri saya Siti Hawa solihan ay sawiyal khilqah, sempurna kedadiane lanakunanna minasyakirin, maka kula badhe bersyukur. Syukur niku wajib. Bisar ila bil akli syukrul munimi hatmun wa qabla syar'ila hukmanumi. Jadi mensyukuri nikmat niku tinjuan syariah, sanes tinjuan akal, sanes tinjuan adat. Bisyukri dan bisar ila bil akli. Hukum syar'i dudu hukum akli. Mensyukuri nikmat niki sama dalam rangka mensyukuri nikmat, punya kesehatan, punya kelebihan, sehingga kita itu berkomunikasi silaturahim walaupun 2 minggu dui ngoten bisa ketemu kayong kula ngalem kali Ibu Nyai Zainal menika. Pak Yai Zainal sing Jakarta menek ngeten anggernya tak apain mana wadon-wadon ngeten niku. Masya Allah niki muga-muga panjenengan diparingi kekuatan sehat, dipun paringi panjang umur. Kula niku gadah uwak niku teng mriki niku Kiai Ahsan. Nah, Kang Nasir niku ki pernah kakang. Nah, Kiai Ahsan niku istri yang kedua Nyai Hajah Sofia ngondalaken putra Khairon. Wis Khairon Ahsan pisan. Khairon bagus, Ahsan bi bagus. Kula pernah ngundang Kiai Khairon niku kakang. Sebab Haji Mansur gadah putra pertama As'ad, kedua Ahsan, ketiga Ahid, keempat mak kula Mutiah. Mutiah niku adine Kiai Ahsan, adine Kiai Idris. Haji namanya Idris. Ini merupakan cerita wak kula ki panjang umur sampai 89 yang mboten sawet. Dan saya hormatan para hadir, apa sebuah nama kalau sudah ditinggal orang tua pasti akan meninggalkan ilmu. Niki nuwun sewu, Pak. Ki Ahsan walim, Pak. Alim, tapi ora pati perkara NU. Maaf Kang Nasir, ora pati perkara NU. Dadi ora gemebyar, kajisuan goblok. Kiai Ahsan karo nyong wah benas sama dragon. Alim Kiai Ahsan menyong gelem ngopeni NU. Jadi ya lumayan tahu neng Rois Surya PBNU. Kadang lo ya Pak, lumayan katon dure tok bapak. NU ini bener kae Pak, saestu. Niki dudu rahasia mana? NU berkahi. Wong alim sapira ora gelem kumpul karo wong NU, ya wis gitu-gituna. Tetiasa berkembang. Maka nuwun sewu, berkah para aulia mengembangkan ilmu, menyelamatkan faham Ahlussunnah wal Jamaah di Indonesia, sehingga nuwun sewu Pak, Indonesia untuk tolok ukur aman sedunia. Niku menjadi tolok ukur. Kalau kada kanca waunen sareng niku waunen Katib Surya Zulfa Mustafa, Katib maune kongkonane kula wong kula Rois Surya. Saniki dados wakil ketua. Niku berkeliling kemana-mana Pak. Niku pengen Negara seperti Indonesia. Duduk karena siapa-siapa. Para ulamanya ikhlas di Pak, Masya Allah, Masya Allah. Kiai Jawa niku laka gajiane Pak. Tapi Imam Masjidil Haram Pak, satu bulan itu karo Presiden Indonesia gajiannya gede Imam Saudi. Dicukupi mobilnya sampai pengawale 800 juta per bulan. Kalau dihitung duit kene. Barang Kiai Jawa Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ngulang lampune dewek, kelasane dewek, waya kemisan ora bermangkat. Bener? Saestu hak kula santri luwung ragian yo 1.900. Teng Brebes sudah 700. Hak beli pernah kalau digaji per bulan oleh santri. Saestu. Bahkan bulan puasa kula makani santri Pak, khusus buka. Angger sahur umine repot nek sahur. Nek buka sing nyakani kula, sing maringi. Kula tiru Ki Dimyati Kaliwungu. Kowe kiai Indonesia kaya kowe Pak. Mulane sejuk. Wong NU sejuk. Kula nyampeaken wa arsalna riyaha lawaqih. Gusti Allah ngeculna angin ning sajroning angin lawaqih ae hawamilu tahmilul ma. Angin neng Indonesia niku membawa air, Pak. Membawa air. Lembab. Mulane nuwun sewu, sayang ora tak praktekken niku. Niki es. Nalika umum es. Es danyina gelas, ki mesti pinggire medal toyale nyol cilik negena bocor. Niki ternyata pengaruh es. Es itu 0 derajat, sedangkan air itu ada di udara. Nah, ambekane kula adem. Ini mboten nonton lawake, mboten nonton air yang angin membawa air, yakin panas. Maka Saudi panas Pak. Ambekane ini gersang, tapi Indonesia luar biasa para hari. Tropis. Allahumma niki nuwun sewu, niki jare teng riko. Orang yang sudah mengebumi mulai gambar NU niku bumi. Mboten panas. Nggih mboten? Adem mati ndale ning bumi. Nang Qur'ane minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aku bikin manusia dari bumi. Mulai kula teng mukadimah wau, khalaqan nasa min turab. Gusti Allah membawa menjadikan manusia dari debu. Ngaten min hamaim masnun, saking endut sing mambune bacin tapi nalika ditotok moni tang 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 niku dateng keterangan. Ari wal jana min naris samum. Kalau manusia min hamaim masnun, tanah. Mulane manusia iku tawaduane wonten Pak. Apa sehingga manusia itu dibikin sejuk dengan lingkungannya? Maka apabila orang mengenal lingkungan, terutama niki jare kakang kula Kiai Zaki Mubarok pernah teng Mesir patang wulan, niku ada seorang guru namanya Syekh Fayumi, jadi dosen Bandung. Teng Bandung dari dosen 10 tahun, akhirnya pulang kembali ke Mesir. Pas kakang kula ditugas sing PBNU, waktu saderenge kula teng pengurus NUPB niku Kiai Zaki sampun lebet, saderenge Kang Said sampun Kang Zaki nderek. Ditugas wonten Mesir patang wulan. Begitu ketemu karo gurune, gurune ngomong, Zaki, saya itu ingin kembali ke Indonesia, ingin mati di Indonesia. Kenapa saya? Indonesia luar biasa, gudangnya ilmu ngaten Mesir, sumber ilmu Mekah, gudangnya ilmu Mesir, tapi amaliyah ada di Indonesia. Saestu niki Pak, saestu. Ora keplek tetep ya konangan. Niki sing gore kula gore Kiai Zaki. Kiai Zaki bertanya, "Syekh, ngaten sami'tu qaulak masil amsal Indonesia mal farqu baina Mesir wa Indonesia." Syekh, saya dengar ucapan sama, coba digambarkan antara Mesir karo Indonesia bedanya apa? Cukup dalil setunggal tok membuktikan orang Indonesia khusus orang Jawa was cukup Arba'in Nawawi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Ndak ada di Mesir niku tangga kenal karo kenal tangga. Mekah boro-boro meraktek kena. Man kana yu'minu billahi wal akhir, wong Jawa, wong Indonesia karo tangga peduli. Bener sing ngomong Kiai Zaki krungu piyambak guru Syekh saking Mesir. Fal yukrim jarahu, ngormati tangga. Soale nopo Kiai Jawa niku ora kan kola-kola, Pak, tapi preketek. Saya setu bapak kula niku Kang Nasir, anggere ana wong mati ujug-ujug nggawa beras. Durung wonten pengumuman. Maaf, ora berarti ngalem bapakne nyong ora. Saya kita HP. Nang masjid pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngoten Nyai Hayanah bin Idris meninggal, benda. Nah panjaluk Fatihah maksudnya. Wingi Kemis meninggal. Larene Kiai Idris teng benda. Namanya Hayanah bin Kiai Haji Idris nyun Fatihah. Ila ruhi amat kal faqr adilah Hayanah bin Kiai Idris Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki Pak. Jadi pengumuman teng masjid kula pati jelas ngepel Mas Udin Saifuddin Arif. Mas, kayak pengumuman siapa? Aku ora krungu ning omah. Oh anu, putane Ki Idris, yo Hayana. Oh innalillahi. Oh. Giga saudara-saudara sama. Bagaimana caranya datang ke sana? Niki sebab kiai-kiai Jawa termasuk maaf. Lah pengumuman di situ bapane mut makulane mutiah, mut aku pan mono. Apa sih anak kematian? Niku kadang-kadang gawa beras. Ngatur gengko ngadusan ngene. Harus paket ngatus balik. Pon-pon sembayang ini masjid. Sehingga nuwun sewu para hadirin. Ada di lagi namanya Pak Nuridin. Pak Nuridin ngomong. Pak Nuridin Hamami, Gus, ndian umah sak Luwung Ragi sing ditekani Kiai Makmun waktu kawin dan nyong tok. Loh Ken, iya mancing di kolae aja keciliken sing gede ya. Wis negena ya Pak Nuridin tok Pak. Jebule manggiman ngomong maning. Gus, ndian umah Luwung Ragi sing waktu bangun di tongkrong Kiai Makmun dan umah nyong tok. Terus maning, kandha maning Ahmad Lin, Bang Haji, umah sing di tongkrong Kiai Makmun lagi bangun dian nyumahnya tok. Ganing kabeh. Lha niku dakwahe bapak ora kala Rasulullah ning podium saestu aja sampean kenal Kiai Makmun. Wong ngomong mbek akeh iyalah-iyalahe. Angger pidato Pak, diitungi iyalahe ning jam 6 Luwung Ragi Pak. Weh, iyalahe ping 17. Hari Gus Naji Kiai Naji yakni pada karo iyalah. Tapi wong kaya kiai gede iyalah kasih nyenggake yo. Naji pidato akeh yakni ne. Lah tapi bapane yo siji wong melarat, ora sugih. Dadi pidatone senggake. Ngoten. Iyalah dadi iyalah loro, iyalah. Ora li pidato. Tapi kenapa begitu bapak meninggal banyak orang merindukannya. Akhirnya lumayan nyong anake goblok-goblok esi kelingan bapane sing tau berjasa. Niku NU begitu Pak, ndak minta dipanggil. Mulane nuwun sewu para hadirin. Sampeyan ora percaya mongko takut kena. Man giman. Wagiman niku tukang listrik, gara-gara lampu pecah 3 dina lewat teng dukuh, "Pak Giman, bisa nih lampu murup-murup?" Jawab enak ya, ndak wong dukuh pada kopeten ya, jengkel kabeh. Tukang listrik jawabnya kaya kuwe. Wah, ya wong dukuh kopeten langsung, Pak, jengkel, rundingan, pan dibakar rumah. Kula wangsul saking Bapak kencuaning kali Haji Mahsuni, saya wis haji sih wingi, haji wis teka. Haji Mahsuni sing nyupir. Lha, dudu nyong aku ae. Ndian nyong ora kami duiten, Pak. Dadi Gusti Allah maringi hebah dateng awak kula, bubar kabeh ora sida, tapi tetep kacane wis dipatak karo bocah dukuh. Kosiman gimana kayak pan semaput para hadir. Niki jasa para ulama di Indonesia seperti itu, Pak. Pendekatan kepada masyarakat. Bener Syekh Fayumi ngomongaken. Wong Indonesia ini bukti hadis tak Arba'in Nawawi, tapi pelaksanaan gal dina karo tangga peduli, masya Allah. Mulane, Pak, ana hadis man mata qad syahida arba'atun min jirani al adlainin wa hum la ya'lamun illa khairan illa qala Allah ta'ala qabiltu qaulakum wa ghafartu lahum ma la ta'lamun. Sapa wong sing sedok disakseni tangga ngarep mburi kanan kiri wa hum la ya'lamun illa khairan, tangga lak sing weruh luwih apik ketok namung semerep saene tok. Niki jare teng hadis, Pak. Kula sumerep teng Fathul Bari, teng Kitabul Jinazah. Wa hum la ya'lamun, tanggane ora weruh, illa khairan, hanya taunya baiknya saja. Mayit saya Allah mbutang dengan di blatang ora weruh, tapi nang lingkungan ora tahu gawe kan ora gawe rekasa. Mulane la haqqa li haddil mu'min illa min salas. Wong mukmin itu tidak ada bagiannya kecuali telu. Siji. Pertama, ngaten. Angger sampean illan tanfa'hu, yen ora bisa maringi manfaat wong liya. Ngaten, la tadurruh. Nek ora bisa berikan manfaat pada aja gawe lara. Wis kewetok. Nek nyong ora bisa bantu aja gawe lara. Oh, wa illam tasurru, nek kon ora seneng, ora iso nyenengna wong. Nah, niki nuwun sewu. Nek kon ora iso nyenengna wong, wala tuhimmu. Aja gawe susah wong. Yang ketiga, illam tansurhu la tadlibhu. Yen kon ora iso nulung wong, aja gawe dolim karo wong. Niku konsepe para kiai, Pak. Nek ora iso memberikan manfaat, sing penting aja gawe ngaten niku, aja gawe larane tangga. Nalika kon ora bisa nulungi, sing penting aja gawe dolim. Nalika kon ora bisa memberikan manfaat, sing penting aja gawe madarat. Nek kon ora bisa gawe bunga, sing penting aja gawe susah. Maka tangga itu di saat tiga itu wujud, hanya taunya baiknya saja. Niki masya Allah mayit saya, nggih, jare tanggane sae. Padahal bu neng luar ngaten duku bandar bu mleketek jumleng yang bu roh. Tapi jare tangga iku ora tau nglakoni elek. Gusti Allah dawuh qabiltu qaulakum, nyon trima ucapane kon tangga, wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, nyong pan ngampura dosa kon sing ora ngerti. Coba, Pak, tangga bisa dados slamete tangga sebab apa? Naksene kesaenan. Padahal mungkin ora apik, tapi tangga jare tanggane apik. Gusti Allah dawuh qabiltu qaulakum, nyong nerima ucapane kon tangga lan nyong ngampura dosa sing ora ngerti. Penting tangga. Mulai Kanjeng Nabi niku perintah Siti Aisyah kon bukan jangan banyune sing akeh, bukan ampas ora keduman banyu-banyu bapak. Nggih? Go tangga. Soale nuwun sewu, Pak. Kula ndorong nate sumber kitabe tapi krungu cita sing Ki Mas Duki. Ki Mas Duki bin Ali babakan Ciwaringin. Kula mondok teng mriku gangsal taun. Ki Mas Duki cerita tetangga niku penting banget. Tetangga penting banget. Anak zamane Harun Ar-Rasyid. Anak tangga sugih tapi medit. Ini kanda sugih medit. Neng kene ta sing sugih ora akeh. Dadi sing medhite ya ora akeh. Nggih. Lah niku ceritane sing dawa, tapi nyong ora mboten nate sumber kitabe, Pak. Tamu Ki Mas Duki cerita. Harun Ar-Rasyid dihadiri seorang yang kaya, lapor. Ya Harun Ar-Rasyid, lah baik. Maaf, sampean seorang raja. Saya selalu dirugikan oleh tetangga. Kenapa? Saya masak setiap hari, tapi yang gendut tangga saya. Aneh kalau gering-gering, tangganya sing lemu-lemu. Oh, saya nggak bisa mutus masalah kecuali dipadukan anu mudda'i dan mudda'alaih. Niku dalam dakwah. Niku dalam ana mudda'i kudu ana saksi, mudda'alaih bisa kudu sumpah. Saya nggak bisa memutuskan masalah ini. Ini soalnya anaknya boleh gering-gering, tangga kalau sing melarat lemu-lemu, dundang Pak, sing melarat dundang. Ngeten. Jebule bocah kuwi tas tukaran. Sing cah sing wong sugih gering, sing melarat lemu. Kon bisa lemu sih. Soalnya nyong ngermangan ngenteni manekon masak. Angger mulai ceng mambu enak, ayo mangan. Dadi beritahu mangan nikmat tapi nalikane tanggane masak, creh mambu langsung mangan. Malah sing lemu tanggane. Akhirnya aku lapor. Kalau begitu ini masari-sari makanan, kulo setiap masak dicolongi tangga. Begitu laporan, wong melaratnya ngaku, nggih, kulo setiap badhe dahar ngentosi tangga kula masak. Ngermen sreng mambu sate, langsung aja mangan. Ngoten. Diakoni, Pak. Bingung Harun Ar-Rasyid. Niki sing critake Mas Duki. Harun Ar-Rasyid bingung. Menteri Kehakiman diundang, gimana sih? Gak bisa saya. Itu ndak ada bukti. Kalau hanya rasa ndak ada bukti. Nggak bisa saya memberikan hukum denda atau apa. Aduh, tapi tetap wong sugih, tetap kula nyuwun tuntutan bahwa anaknya kula gering-gering tapi tangga sing melarat lemu-lemu gara-gara setiap masak sari-sari makanan disedote karo tangga kula. Akhirnya Harun Ar-Rasyid ngundang Syekh sinten, Pak? Abu Nawas. Abu Nuwas, padahal penasehat raja, Pak. Abu Nawas, nek kiai kula macane Abu Nuwas, mboten Abu Nawas. Abu Nuwas jadi penasehat raja. Tapi disuruh untuk menghukumi. Loh, raja, saya kan penasehat. Lah iya sekalian nasihatnya bagaimana hukumnya? Gimana kasusnya? Ngene. Panggil semua, panggil, Pak. Dua-duanya dipanggil. Sudah kemarin dua panggil lagi, panggil teka wong loro, jejer. Gimana kamu? Iya, betul kamu setiap tangga masak kamu menunggu. Leres. Aduh, piyen ki ngaku. Terus gimana? Dari wong sing sugih, saya tetap minta ganti rugi. Bagus. Wah, Abu Nuwas niku. Anak sing ngomongaken Abu Nuwas niku anake tukang zina pan. Lha sing penting kan anaknya bagus. Anak wong Wahabi menceritakan, kenapa wong NU senane kandha Abu Nuwas? Abu Nuwas nasabnya itu ahli zina. Lha dari ora ente ngeten ora ahli zina tapi jinai wong. Lha niku sewu para hadirin. Ada yang mengatakan Abu Nuwas, Pak. Akhirnya Abu Nuwas ngomong, "Bun Pak Raja, ini haknya pemerintah yang harus mengembalikan kerugian orang kaya ini." Loh, kenapa? Nanti uang negara habis. Enggak. Yang penting sang raja mengatakan boleh, siap. Ya wis, untuk kemaslahatan bangsa. Maka timbullah kata-kata tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Ini konsepnya NU. Tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Kerja upaya seorang pemimpin digantungkan pada kemaslahatan bangsa. Sing penting aja ruwet. Jadi pripun? Uang negara habis dan jenengan jadi sepenting aja ruwet. Kalau tidak dikembalikan pasti ruwet. Ya wis siap jare Raja Harun Ar-Rasyid. Datung Pak. Berapa tahun? Sekian tahun. Wah, oli neng duitnya antar 700 juta. Ganti rugi. Wah, wong sing melarat asem. Wong nyong paling oleh rasane teko oleh gantian 700 juta. Saya enggak setuju. Ini sepenting aman. Nanti kamu akan saya kasih. Jare Abu Nuwas. Ya pun siap. Wah, akhirnya ambil uang dari Baitul Mal. Diambil Pak. Kalau sekarang Basnas lah. Diambil uang. Tetong. Ini sudah sah. Saman mendapatkan 700 juta. Ngaten jare wong sing melarat kelip. Di wong sugih ka oleh akeh. Mulane angger sampean pengen oleh akeh sing dadi wong sugih. Kelip. Niki jare Ki Mas Tuki. Akhire Abu Nuwas begitu duit tekak 700 juta, Pak, iki hake sampean. Detung, Pak. Sing ngitung sing sugih yo, panoli sih. Detung, blek. 700 juta kan suwe, Pak. Blek. Terus wis tatani barang beres diwadahi niki taplak meja. Dalam taplak nggih. Taleni. Siap sing elek tangi. Wis ngondingin. Niki jare kadane kula, ngondingin. Sampeyan wis ngitung? Sampun. Pira? 700 juta. Ayo, leres. Wis sampean balik. Lah sini aja sampean ki tangga kur rasane tok. Rasane tok sampean ngitung duit rasane tok ngitung. Oh. Jadi Abu Nuwas meret mana balik. Sing penting kon wis kelakon ngitung duit 700 juta. Loh. Kayak akal penting, fa'tabiru ya ulil albab. Al-Quran memperbolehkan, Pak. Ayo ambil ibroh. Wong sing duwe akal mutus segala sesuatu dengan maslahah kepada bangsa dan umat. Niku berpegang niku maka tadi kaidah, Pak. Kaidah asbab nadhair, tasarruful imam ala ra'iyah mas manutun bil maslahah. Jadi upaya pemerintah suatu negara maju di mana kaitannya adalah mempertahankan dan memperjuangkan kemaslahatan bangsa. Satu, aman dan ekonomi. Kalau aman ekonomi cukup, itu negara yang top. Allahumma. Berdasarkan apa? Falyabudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum. Mari kita dekat dengan Allah, ibadah muslimat ibadah aja wal-wal kedua muslimat wis jam 5:30 esi rewok-rewok. Sudah siap, sudah melakukan ibadah-ibadah. Niki nuwun sewu para hadirin. Falyabudu rabb hadzal bait. Mari ahli Quraisy niku disuruh untuk beribadah pada rabb hadzal bait. Apa sih pangeran Baitullah? Alladzi at'amahum, sing beliau zat yang telah memberikan makanan dengan kenyang. At'amahum min ju', ekonomi kerakyatan cukup. Mulane nuwun sewu para hadirin, maaf wong ulung ragi akeh ngene. Pondoke kula luwung ragi bebas wong dagang. Esuk-esuk jam 6 wis pada teka nggawa ponggol. Wong Tasari, wong Blok Gudang teka nggawa. Siapa? Nyong masa kalah karo sing wis 400 tahun lebih Syarif Hidayatullah. Tangga terus sugi-sugi dagang kabeh. Masa kiai ora bisa ngurip-nguripi tangga? Itu Pak, fal ya'budu rabb hadzal bait. Di mana satu negara yang mencukupi ekonominya, tidak hanya cukup makan, wa amanahum min khauf, yang bisa Allah Ta'ala menjadikan aman dari ketakutan. Maka fungsi negara hanya dua, ekonomi dan keamanan. Maka alhamdulillah dengan beraneka macam doa mawon, muga-muga presiden sing panteka. Memang nyong milih dudu kuwe, patung harus jadi sifat piye maning. Kita wajib nerima wong NU, ndak boleh berontak, Pak. Ndak pernah NU berontak. Sebenarnya orang milih kuwe, terang-terangane. Tapi pilihannya orang payu. Tetap kita menerima apa adanya. Doakan moga-moga Prabowo menika, Pak Prabowo panjang umur. Aja diganti Gibran bocah wingi. Nyong ora setuju neng wakile, mulai panjangna umure. Endah sempurna tutuk Allahumma. Indonesia semakin jaya, Indonesia maju, didukung karo para NU, elit-elit NU mendukung, muslimat fatayat kan mendukung, sudah itulah presiden saya. Ya aman, yang penting aman. Amanahum min khauf. Beliau insya Allah orang panur Pak Jokowi terus yakin. Kita kok Pak Jokowi sudah presiden, oh, Pak. Pasti coba baik bukti kena. Tentara pengalamannya hebat. Pak Jokowi itu bakul kayu. Saya itu titeni mawon Pak. Kita sementara saya nur tong Pak Jokowi sudah kekuasaan. Betul? Dan wis insyaallah wong NU kok akan dimuliakan oleh pemerintah kita. Ngaten, tapi aja katon melarate. Allahumma ganing wis 12:30. Pun samanten mawon melas, sing penting doakan negara kita cukup sandang pangan dan aman bangsa kita. Ternyata jari Zulfa Mustafa, semua negara merindukan Indonesia. Bagaimana negara-negara lain seperti Indonesia? Jari Kiai Said Pak, Afghanistan pada baik Islame, Ahlus Sunnah wal Jamaah 80%, Syiah paling 10%, Wahabi 10%, tapi 36 tahun perang saudara. Salah Pak, kiai ini njaluk upah kabeh. Ini kuncinya Pak, kuncinya ulama NU nih. Idza aldomat ummati adanani wa dirham nuziat alim haibatul Islam. Apabila kita berupaya hidup hanya yang dipikir dinar dan dirham, rupiah, dolar, ngaji dolar, apa dolar. Kini saya setuju wau tas letakkan batu pertama. Wonten cakete jati barang. Panitia nih amplop Pak, kandel Pak. Tak terima, saya terima, saya sedekah. Masa kiai ini orang nyumbang? Saya itu. Wong nyong bensinnya wis kebek kok. Saya itu tak terima Pak. Kulo dine amplop Pak. Wong plak pertama donga ya sekitar kurang lebih 35 menit. Karo ceramah. Kok dine amplop kandel Pak. Ya, matur nuwun, saya terima, saya sumbangkan ke masjid. Niku sing dadosaken hebahnya itu ada. Tapi apabila tujuan segalane dinar, dirham, apa duit terus, nuziat alaihim haibatul Islam, akan dicabut kewibawaan Islam. Betul Pak. Usaha perjuangan insya Allah sekian baik. Aja kanda-kanda Pak. Kulo niku lagi dadi Rais Suriah, tekaten Pali Pak, Palembang saking bandara dugi teng Pali 7 jam Pak, Bahsul Masail. Ongkos dewek Pak. Nganti saya itu penerbangan ongkos dewek. Ngaten. Apa yang terjadi begitu balik? Masya Allah, wis ana wong nunggu rezeki cukup kanggo ongkos. Setiap sama ke PBNU tetep ana rezekine. Wis dibagi ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saestu Pak, saestu. Kula ora panegara Pak, ora panegara. Lah mas supir ben misbah. Bah ayo makan. Wis medal ujug-ujug. Yai mangkap yai. Sekedap mawon dia, sekedap mawon. Badhe napa? Kula badhe terima kasih. Ngaten. Pan maring PBNU ana wong sedekah 5 juta. Kula ngomong Misbah, "Bah, beres bah, luwih bah jawatir." Saestu niki. Kula wingi malih wonten Serpong. Teng Serpong. Ngoten niku silaturahim kali kanca PBNU. Ujug-ujug dikengken mampir wonten Muara Angke. Muara Angke. Teng niku akeh iwak-iwak, Pak. Dikon mampir jebule kiai tanggungan anak-anak nasin. Kumpul kiai kono. Pak Tri Waluyo. Mangan-mangan kiai dua harwan. Balik ke sangone 5 juta. Saestu niku. Niki lagi malam Ahad niki seminggu niki. Lah sing arepatan parane wis masalah rezeki angger kiai ufawidu amri Allah. Poma perjuangan aja dinilai dengan rupiah. Insyaallah wibawa Islam akan tambah maju. Allahumma. Yang kedua, wa hurimu an fahmil Quran. Apabila kita tujuan apa serba duit, maka kan mandul memahami Al-Quran. Saya ngarepkan para hadir, kula titip setunggal, nek orang bisa memberikan manfaat kepada orang lain, jangan bikin madorot satu. Kedua, apabila tidak bisa memberikan bunga wong liya, aja gawe susah. Nek ora iso nulung wong liya, aja sampai zolim karo wong liya. Konsep kiai. Maka bener apa yang dikatakan Syekh Fayumi bahwa sumber ilmu anane Mekah ngaten, terus gudangnya ilmu teng Mesir, amaliyah ananeng Indonesia. Perlu ketepuk tangan. Ini perjuangan para kiai-kiai nandur akhlak sampai tajwid diwarai. Ujuk-ujuk diaku. Kalau Indonesia tidak ada kelompok saya Ba'alawi, Indonesia Hindu kabeh budak. Ngomong apa ente nyat wanyat. Pun samanten wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Metuanya ade ya. Mustafa Muhammad Mustafa Muhammad Muassis Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Abdul Wahab, Kiai Haji Abdurrahman Wahid, man assasa Nahdlatul Ulama fi hadhil qaryah wa usallu bil arwahi abaina wa ummahatina wa ajnadi kubur min sunnat wal mu'minin min syari'ati wa qur'an Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Allahumma sayyidina wa habibina wa syafina wa karibana Muhammad wa sallim ala sayyidati sahabati rabbul alamin hamdan yuafina ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa li azmatik. Allahumma abdika wa rasulina bil ummi wa ala sahbihi wa sallam taslima bi qadri azamati dzatika fi rahid. Allahumma barik fi auladina wa auladi man hadara indana min jami'ati muslimat wal fatayat khususan min jami'ati Nahdlatul Ulama ya Allah wa la tadurruhum wa wafiq bi ta'atika warzuqna birahum ya mu'allima Musa wa Adam alimhum wa ya mufahima Sulaiman fahimhum ala kitabika wa sunnati rasulika wa ya mu'ta Luqmanal hikmata wa fasal khitab atim al-hikmata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma abqi jami'atana Nahdlatul Ulama ya Allah ila akhir zaman ila yaumil qiyamah bi rahmatika ya arhamar. Allahumma ya Allah anta wiqayatuna minal qaumidz zalimin al hasidin. Allahumma kshif anna ma nazala bina min adwina wa duka syaitanir rajim wa min haula'il qaumidz zalimin al baghina wa nasraka lil alamin. Allahumma inna nas'aluka khair hadhil qaryah, baki jangan Duku Bandar wa khair ahliha wa khair ma fiha wa na'udzubika min syarril qaryah wa syarri ahliha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina hayatan thayyibah Allahumma ahyina hayatan thayyibah. Allahumma ja'al auladana wa tullabana hudan husna aulada man hadan ya Allah min jami'ah nahdlatul ulama ya Allah husnul muslimin wal muslimat ya Allah auladana min ahlil ilmi wal khair wal Quran wala taj'alna wa iyyahum min ahli syarri Tuhan ilahi anta maksudi wa matlubi. Allahumma aghnina amman siwaka ya Allah. Allahumma aghnina amman siwaka ya Allah. Allahumma aghnina amman siwaka ya Allah. Allahumma inna nas'aluka sihatan fit taqwa wa tulal umri fi husnil amali warzuqna rizqan wasi'an tu'adhibna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana auzina an nashkur ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala shalihan tarda wa sana fi dzurriyyatina inna tubna lakal muslimin. Allahumma ya Allah rabbana hab lana azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama bi hikmati qaulika hikayatan an Ibrahim rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa li walidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab. Allahumma ij'al mujtama'ana hadza mujtama'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan thayyiban barakan ma'suma. Allahumma taqabbal ya Allah haflatana hadi haflata muslimat ya Allah wa jamiah nahdlatul ulama ya haflatan mardiyah haflatan mubarakah haflatan mardiyah haflatan mubarakah ya Allah ij'alha ya Allah dukhran liyaumil qiyamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ubun salam ora sapindoni. Terima kasih disampaikan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami selaku pembawa acara undur diri. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dumateng para bapak tamu undangan dan dewan asatid, kami persilakan untuk ramah tamah di rumahnya Bapak Ustadz Zainal Arifin. Satu kali lagi diberitahu kepada bapak-bapak dan dewan asatid, kami persilakan untuk